Raden. Iku nuju Gong. Nuju iku. Ngene lho Pak Gundelan Bagong. Ya siap Ki Gareng. Dalem Kang Gareng kepiye? Kabeh iku rezeki ana sing ngatur Gong Bagong kan Pak Gundul. Iya ya siap. Pancen yo ngono kok. Contone Bagong lan Pak Gundul iki padha-padha adol kolak ngono to? Ya bener. Bener Kang Gareng. Ya tapi rasa khawatir. Kabeh iku ana rezekine dhewe. Sepenting jujur ngono Gong. Aku ya jujur lho. Tapi pancen ya aku ya ngene Gong ya. Kepiye Dul? Aku iki kan nganu memutar otak, memutar piye carane supayane aku laris. Aku promosi lho Gong. Promosi ndi Dul? Nang media sosial. Gaya mundul Dul. Tungane Gong. Kabeh iku ya butuh promosi. Usaha iku ya butuh promosi lho Gong. Lah nek arep promosi no iku ya apa ngerti. Bener Ki Petro. Kabeh iku ya perlu promosi barang. Wong sing adoh ben ngerti, dadine wong padha ngerti, penasaran. Kok nek wis penasaran dadine tumbas tenan, ngono ra? Aku ngono gak kepikiran teko kono, Dul. Lah kowe kok angger-angger nampang, angger-angger manggon, angger-angger mangkal. Jaman wis canggih, Gong. Kudune ya promosi ben penasaran. Dadine awake dhewe ya berusaha ngono. Aku ya berusaha lho, Dul. Tapi nek gak ngono, aku rung ngono anak, Dul. Iki ngono aku memanfaatkan dunia media sosial kanggo mempromosikan dagangan Gong. Bagong Pak Gundul. Apa ya Ki Gareng? Ya ngene ya Bagong. Dalem Kang Gareng. Iki ngono salah sujine manfaat jenenge maya Gong. Lho, maksudnya piye Kang Gareng? Contone nek tinggo apik ya iso tinggo promosi barang. Tapi nek tinggo elek ya iso dadi sing ora ngenah Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya. Bener banget iku Gong. Awakmu kudu sinau promosi. Mbok menawa liya dina iki daganganmu laris Gong. Siap Kang Petro. Iku kudune njaruk walah aku Gong. Lah kowe ora gelem dolan nggonku Ndul. Loh. Njaluk warah iku ya sing njaluk warah marang nggonku. Nggawa gula kopi ngono Gong. Walah. Pak Gundul lan Bagong. Dalem Ki Gareng. Dalem Kang Gareng. Ya wis, nek ngono padha sing akur. Senajan dodolanmu padha. Tapi sing jenenge rezeki kuwi ana sing ngatur, Gong. Dadi nek awakmu ya tetep dipenakno atimu. Siap Kang Gareng. Gong, iki ngono aku membuktikan ya. Antarane aku lan kowe iki sak temene enak endi? Masakan kolake. Ternyata ternyata piye Ndul? Ternyata ketoke laris aku. Wong aku nganggo strategi jitu ngono Gong. Ngono ya Ndul. Iya. Ya wis ngene ya. Iki ngono ya ngene ya Ndul. Kepiye Ki Gareng? Senajan Bagong iki dadi rivalmu dodolan, ya sing gedhe atimu sing gedhe. Mergo Bagong iki bocah kenal ya tulungono. Ya duduh-dudono sepenting ora ngrugekno konsumen. Ngono Ndul. Contone promosi. Dadine Bagong iki ya lapak iku iso dingerteni para wong-wong sing akeh. Ngono Ndul. Siap Ki Gareng. Senajan aku iki rivalmu lho Gong. Tetep tak bantu. Aku kok yen pancen ngono bener-bener banget Gong. Ya Kang Petro iki ya mandongakno supayane kabeh iki para dodolan padha laris kabeh lan supayane padha makmur kabeh. Bagong lan Pak Gundul kepiye Ki Petro? Iki ngono aku ya awat-awati adikku Bagong. Mbok menawa keturun dodolan ya tulung gugah ana. Ya siap. Ya wis. Yen ngono lanjut ana.
Ayo Kang, tak warai. Siap Dul.